Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nabi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurratayina Muhammadin wa alihi wa ajma'in. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi ulumil fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah. Kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Iku maknane piye lho, iki kudu ngerti. Ya kula jenengan sami iki kadang ya ngoten iku ki. Anjen ora wong Arab, bahasane Arab. Wah, sing penting wis pokok maca ngono ae. Yang penting maca. Nah niki maknane napa? Dipelajari teng mriki. Kesane ngertos kita ngucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Niki cara makna sing dikersakne iku piye? Ini kita ngertos. Ya nak ngeten iki nak mboten purun nyuwun warang nggih mboten saged. Ora gelem ngaji nggih. Wa makna asyhadu an la ilaha illallah. Utawi maknane asyhadu an la ilaha illallah. Nah cara makna luwawine kaya wingi kula maknani asyhadu nakseni kula an ing stune kelakuan la ilaha iku ora ana pengaran kang hak disembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah. Iku cara makna luwawi, cara makna ringkes sing ngoten. Dadi kula nekseni bila ora ana pangeran kang hak disembah kecuali Gusti Allah niku makna sing ringkes. Niku kudu ngertos kula jenengan. Ning makna sing sakbenere pripun niki? Makna sing pak benere al ta'lama iku yen to ngerti sira wa ta'taqida lan duwe iktikad sira, yakin sira, wa tu'mina lan iman sira, percaya sira, iman di bahasa Arab manane percaya sira, wa tasdiqan lan bener, wa tusaddiqan lan benerke sira, wa tusaddiqan lan benerke sira. Benerke ngene bi ayyakula gambarane ngeten bi ayyakula gambare yen tong ngucap bi ayyakula gambare tong ngucap kol buka apa atira ati ten mriki mboten lesane ning atine sing ngucap niku atine nggih sing ngucap atine bi ayakula gambaran tang ngucap kol buka apa ati ira ngucap raditu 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 alla ma'budu bihaqqin illallah. Raditu ridho kula, raditu ridho kula. Atine ngucap ngoten, atine ngucap raditu ridho kula. An ing sedene kelakuan annahu tegese ing sedene kelakuan ilhal wa syan la ma'budai kurana zat kang disembah iku maujud bihaqqin kelawan hak
bikin kelawan nyocoki lil waqi'i maring kenyataan laya juzu tur ora menang ingkar apa ngingkari ma'bud sabitun kang tetep sabitun sing lak bihakin maula ma'buda fi bihakin sabitun kang tetep fil wujudi ing dalem ing dalem wujudi illallahu kejaba Gusti Allah illallahu kejaba Gusti Allah. Gusti Allah sifatnya sing pripun? Al-wahidu kang siji. Al-ahadu kang ahad. Ya siji dhewe. Wahid al-ahad. Alladzi yatajazza'u kang ora kena alladzi la yutajazza'u kang ora kena dibagi-bagi apa alladzi rupane zat la yutajazza'u kang ora kena dibagi apa alladzi wala yang qasimu lan ora kena layung qasamu lan ora kena dibagi apa alladzi bahwa mongko utawi Allah wahidun iku siji fi dzatihi ing dalem zate Allah wa sifati lan sifate kira-kira sifate Allah wala yakhullu fi mahallin wala khulun ora manggon sapa Allah fi mahallin ing dalem panggonan. Jadi mila tinggi napa aku nyekseni kau ora ana pangeran kang disembah iku maujud kejaba Gusti Allah zat kang siji zat kang awal zat kang qadim ngoten niku tingkene napa benere tingkene napa setunan niku maknane kudu lancar niku iki sing niki nah ning ngucap ngoten niku kudu karo manah kudu karo ati ora lesane tok. Kadang niku lesane tok niku. Lah sing mboten pengaruhe ndak lesan niku ah. Nggih. Mboten pengaruhe nak ngucape mung lesan tok. Mila raditu teng mriku raditu niki atine ridho. Bilih ora ana pangeran kang hak disembah kecuali Allah zat kang siji tunggal tur esa dat kang tunggal tur esa nah ridho niku napa lah niki kudu ngertos jenengan ridho Gusti Allah pangerane kita sedaya niku napa artine nah niki wonten setunggalipun ulama sing definisikan ridho niku sururul qalbi bimurril qada ridho niku sururul qalbi bimurril qada niku ridho senenge ati dengan pahite kepesten senenge hati lawan anane takdire Gusti Allah ya ngeri ngake ora sithik sambate ra karuan angel lah nek sampean mesti ngono iku wis ridho tenan sampean. Jadi atine tetap bunga, jadi penyakit bunga,
Bimuril qada iku pahite takdir, pahite qada Gusti Allah. Pahit niku maknane nggih mboten enak, nggih. Mboten enak. Ana takdir gak enak, ya biasa. Senyum-senyum ning ora senyum-senyum dhewe. Nggih. Niku ridho. Lah nek wong wis sururul qalbi bimurril qada, wah iki ya wis termasuk wong sing tasawufe dhuwur. Tasawufe dhuwur. Senenge ati lawan pahite qada, pahite takdir. Nah, kula nggih dereng saged niki yo lara sithik yo. Sambat aduh yo. Ngana lara sithik diuji yo sakarewan ngoten niku nggih. Niku nek sing napa masyhur saking beberapa ulama mendefinisikan ridho sing kaya ngono niku masyhur niku. Jadi sururul qalbi bimurril qada. Karena Syekh Al-Alim Al-Alamah Al-Birkawi rahimahullah taala napa ridho niku meh sami nggih meh sami niku tipun nafsi bima yusibu wa yafutuhu ma'adami tagayyur tibun nafsi. Jadi atine iki apike ati baguse manah nalikane ketaman musibah. Tur ora napa ngepoti kebiasaan sing apik tanpa berubah. Oh niku ewane niki napa kula jenengan sami kudu latihan niki. Kudu latihan. Dan jenengan ngaji hikam, mungkin ngaji hikam. Nah, ngaji hikam musannefe hikam niku sinten? Syekh Al-Alim Al-Alamah Al-Aribillah Ibnu Athaillah As-Sakandari. Itu kenal kabeh niku nom-nom ajen masjid iku ning lakone mbarate aku. As-Sakandari. Nah, ridho niku nadrul qalbi liqadimil ihtiyar. Liqadimil ikhtiyarillah lil abdi. Oh ngoten. Wa tarkus sukhti. Jadi nak dimaknani niku pripun maridho iku oleh ningali ati bilih sedaya niki kersane Gusti Allah maring kawulane. Mila ditampi tanpa ana kebencian, ana gething. Ya meh padha nggih, padha karo ngono. Sing kepenu nggih mau sing awal niku wau. Surur qalbi bimuril qada. Meh padha. Ning nak niki kan dipastike tengene sedaya kersane Gusti Allah tanpa napa wonten kebencian. Niweke ngene ya ora gething tampi. Ya ning kanggo ngunggahno derajate hati-hati. Mapan lebih sabar diuji meneh. Nggih, kados Nabi Ayub niku. Nabi Ayub niku ndak nabi sing kaya raya, sugih sekabehane. Anake ya sugih pirang-pirang
bojone ya akeh. Nggih. Lho napa harta bendane nggih akeh. Ontane niku pirang ewu, was, akeh niku Nabi Ayub niku. Ning aling ibadah. Jadi pun uji dening Allah sabar. Ana borok siji diwehi apa? Napa jeneng niku? Sete niku lho nggih. Nggih, kuman gampange. Ya kumane tiba dibalekno, mau sabar. Ya kalau jenengan sami tak beda. Cites. Nah perlu digoleki dicites. Nggih, beda-beda. Ngene kalau jenengan sami niki serana apa-apane karo wong kuno-kuno wong. Ya mending kita belajar. Ana sejarah ngoten niku kalau jenengan sami niki kita belajar oh iya nang ngono ku ngene. Nang ngono imanku iku jihad. Wah. Ya, yo sing pinter, sing alim, sing ora ngalim kuwi jihad. Oh. Nggih. Wong alim layu kadang diundang camat ana gile-gile ora karuan. Nggih sami mawon. Nggih, diuji dening Allah mula bangkit terus. Lah setane niki wis izin karo Gusti Allah. Kula badhe nyubi kawulane jenengan sing ahli ibadah niki Gusti. Pripun? Wis kon anggere kowe mampu. Ngono malah. Jadi setane iku ya emang wis tok izin Gusti Allah. Ngabari anake do mati ya wis ben anak titipan wae. Amanate Gusti Allah dijaluk Gusti Allah balik ya wis lah. Oh ngono ya jenengan mentolo. Ora mentolo. Nek artine apa artine sedaya niku amanah saking Allah. Amanah niku titipan. Ya titipan niki nak disuwun Gusti Allah dijaluk sing titip, diminta sing nitip yo diwehke. Mosok jenengan ganduli. Jenengan tukang parkir. Ana wong jipuk montore. Ora oleh. Ora iki nggonku ngono. Waduh ya jenengan ya urusan karo polisi engko. Lha niku lho titipan. Mane wonten sing guyonan niku, wonten sing guyonan. Jenengan niku nek iso dadi wong qanaah. Wong qanaahe kaya qanaahe wong tukang parkir. Sipate kaya wong tukang parkir. Ya guyonan ning tenan niku. Guyonan ning nak diambil intisarine, diambil napa? Filosofine niku nggih, panjenengan nggih. Wong tukang parkir wakil. Iku ya terus mobil mewah-mewah ya ora banggakno mobile. Senenge paling wah nek duwe akeh iki ngono wae. Lho mobil apik-apik dijipuk. Motor apik-apik dijipuk wonge ya diweno. Ya ora tanpa menyesal. Sing dibojo dijipuk Gusti Allah ya wis ben ngono ya. Ikhlas aja. Ya mati kan wah nangis sampe ngomong putu lho itu lho sing titip wis kepengen jipuk arepe. Ya ana sing digawe sepuh ka. Sesugeng ya ana. Nah niki titipan. Tegese napa? Kula jenengan sami niki ampun merasa memiliki sejatose atau hakikate nek cara niki bahasane wong saiki niku hakikate niku pancen milike Gusti Allah.
Sedaya niki milik Gusti Allah. Dijaluk ya disuwun malih Gusti Allah ya monggo ngono ae. Ya ngono. Aja diganduli. Nggih. Niki ridho, mulane kula remen sing napa definisi sing pertama kalau mau sururul qalbi humuril qada. Oh, seneng ati nalikane ketaman pahite takdir, pahite seneng, apa meneh kok ora pahit. Niki ridho niki. Jadi ngoten-ngoten niku monggo kita pelajari ridho. Ya, ampun wong aku ridho ning batinku ya ora ngono lho. Ridho nek batinku ora ngono. Iki ya. Ya nak ikhlas pingane mun kula aturake jenengan. Nggih. Nggih mbah lali mbah eling kok. Arek tresna jenengan pokok. Niku ridho. Mulane atine sing maca, atine sing ridho, mula kita ngucap raditu billahi rabbah. Bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyam wa rasulah. Nah niki. Namne wa bi Qur'ani imami imamah, bil Qur'ani imamah janjane kudu ngoten. Jadi usul iku nang kubur kan ana pitakon, "Ma imamuka?" Apa pegangan hidupmu iku apa? Jenengan apa ya iki ngono, ora diwarai. Apa meneh gak tau maca. Ya, ma imamuka ya Al-Qur'anul Karim. Ya, ning nak insyaallah nah ini kula jenengan sami niki berniat sebagai tolabul ilmi selamanya. Lho ngoten nggih. Lah mulane anane ngeten niki janjane niku wong kudu seneng. Mikire gak mikir dunya tok. Mikire akhirat barang. Karena napa? Karena hidup niku mboten tengene dunya tok. Sause hidup dunia ini mungkin ada kehidupan yang alam barzah, ada kehidupan yang alam yaumul qiyamah. Nah itu pasti nggak ngoten lagi. Lah mana mikirin yang dunia tok ya repot. Dan nak omong mikir kesel, mikir apa? Loyo ya, anjen yo kabeh wong nganggur bar mergawe kesel. Karena napa ngeten lho nggih, mungkin kula ampun kula aturake jenengan. Niat ngaji ngeten iki jenengan niat tolabul ilmi. Lan niate niku aja sampai duwe keyakinan nggih. Niate niku duwe keyakinan sing keyakinan niki wis pokok tak usahakno ngaji iki tak menke. Selama masih hidup, ngoten. Niku berarti jenengan termasuk kategori thalibul ilmi. Wong sing golek ilmu. Mula kaya ngaten-ngaten iki tak lakoni ngono iki. Niki wau ijazane nggih dereng do angsal ujeh loyo ya ora apa-apa akhir tak lakoni utampa. Lah menapa nak saged selamane masalahe tiyang sing pejah dalam thalibul ilmi niki mesti sahalam mau thariqa wilal jannah. Niki ngendikan Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu pasti lho ngoten lho. Mboten terus nek ikhlas lho nggih, ikhlas lho nggih. Ikhlas. Nah, ikhlas. Ngono hadis sahih Rasulullah ngendikane mesti benere.
Normalnya winginane nggih mun kula critakake jenengan ana wong wedok ndanak siji mati, anak sing adine mati, barang mati sing ngene kubur niku sing gali kubur niku ngunjukur remek janazahe. Lho janazahe jujuk ilang sebab manggon ning gone taman swargane Gusti Allah sing mewah ngedak-ngedapi. Lho kang sedela meneh beberapa bulan tangane mati padha wae. Lho ngono neh. Ini sing pertama mau Syekh Abdul Razak niku wau napa? Ya mbake mboten sadar. Kaget. Kubur ujug-ujug kok mengo kados taman wes kaget. Semaput ya mbake. Ning nek sing kedua iki wong wedok iki kok ajek wong iki. Mula dititeni, mula ki mbake dikuat-kuatno. Bang ternyata niki dateng mriku jenazah diaturke malaikat kalih berpakaian putih-putih berkuda putih-putih nampani jenazah niku terus diaturke teng kene taman swargane Gusti Allah. Penasaran si Abdul Razak Al-Khaffar niku. Penasaran sampai ibune takoki, "Mbak Bundu, sampeyan niku gawe susah wong kok malah nyegat takok-takok barang ngono." Mboten kula niki badhe tanglet. Tanglete pripun? Tanglet sing riyen nika sinten, sing niki sinten? Sing riyen nika niku adike anak kula sing cilik. Sing niki kakake, nggih anak kula sing kakake. Wonten napa? Lho kula niku ningali sesuatu sing ngedap-ngedapi. Mbok nembe niki beberapa puluh tahun niku umur 50 tahun niku. Umure pun 50 tahun. Beberapa tahun, puluhan tahun niki mbok nembe menangi niki jenazah diselehke teng ngene kubur langsung dados taman swarga. Oh. Jawab sing dhisik nika kiambake nembe tolakul ilmi. Sing dhisik nika adine nembe tolakul ilmi, sing niki kakake sing ngongkon kiambake niki tukang kayu, sing ngongkosi adike tolakul ilmi. Lho. Sing ngongkosi wae dimulyakno dening Gusti Allah kados ngoten. Sing ngongkosi lho niku. Mulane nek banyak tolabul ilmi niku mboten wonten sing sia-sia. Ibadah sing tolabul ilmi niku wonten sing luar biasa bab napa jenengan muruis tunggal tiang satu kalimah. Ana wong mboten iso maca bismillah mamane. Jenengan warai bismillahirrahmanirrahim iso. Oh. Setiap kali wong mau maca bismillah jenengan pikantuk pahala. Wong sing maca entuk pahala, pahalane sing padha karo wong sing maca mau jenengan tok. Lah engko aja niki jadi delalah jadi pemimpin pamane. Murui wong liya. Wong liya dimurui iso. Lah wong iku mau untuk ganjaran padha wae lho ganjarane iku mau dibayarno karo sing iki mau. Ngono, mulane jenenge ngamal takdiyah niku ilmu. Mutaaddi, ngamal sing mutaaddi, ngamal sing berentek. Mana bener-bener napa menika ulama niku makin tahun lagi makin besar. Ya, makin tahun makin besar.
Sebab menapa niku wau nggih kalau sedaya kersane Gusti Allah nggih. Jadi santri-santri ini kados nyuwun saya wae santrine ulama-ulama sing riyen kiai-kiai riyen ngoten niku kono dadi kiai, kono dadi kiai. Apa ajarane diulangno karo murid-muride. Engko murid-muride ngajarno meneh. Niki mulane ganjarane luar biasa. Nih, niki nggih. Sedaya kersane Gusti Allah. Ini niku nak bener napa ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata sapa wonge sing masalah katorikon ini rabul ilmi sahalam mau torikon minal jannah mansalaka nggih ya salaka iku dhewe kalau motorika salaka iku mlaku dadi memang wis ana gerakan ora niat tok maksudnya ora niat tok jadi mansalaka torikon itu rabul ilmi mansalaka niku salaka iku lumampah berarti ora niat tok. Lah nek niat ya penak nang omah. Aku niat ngaji omah. Niat beda. Lah ini beda. Beda lho nggih. Kon. Niki masalah ridho. Ridane Gusti Allah, ridho kita maring Allah. Ridhone kita maring Allah niki mencakup tinggine sedaya napa peparingane Gusti Allah. Mulane ridho wau sururul qalbi bimuril qada. Ridho kabeh peparinge Gusti Allah, ana apik paring Gusti Allah, ana akeh ya paringe Gusti. Ana sithik paringe Gusti Allah. Ora terus beremeng. Nah iya ya, nalakoni sedina ya kok mentok sekilo. Niku kok saya nglambi tak pikir iku. Ora ngene lho, alhamdulillah pira-pira entuk sekilo. Alhamdulillah aku entuk lindungan Gusti Allah. Sehat. Gusti Allah sih. Gusti Allah welas maring aku lho ora ngono iki lho. Kadang ngoten niku nggih. Lha ngoten niku kados perkara sing lumrah. Padahal niku salah. Salah dalam segi tenggene keimanan kita maring Gusti Allah. Nak kita niki iman maring Allah berarti kudu ridho maring Allah. Ridho maring Allah ya ridho maring sekabehane peparinge Gusti Allah. Lah nak kita ridho maring paring Gusti Allah, mula Gusti Allah ridho maring kita. Mulane radhiyallahu anhum wa radu an. Dan jenengan kok kepengen ridane manusa iku ora ana. Ora dalile iku. Nah dalile. Nah nak menurut saya paling-paling ya saling menghormati, saling menyayangi, saling apa kasih sayang gitu, saling tolong menolong. Ning nak ridho niki miliki pun Allah. Mulane tiyang sing pikantuk ridane Allah niki tiyang sing pikantuk martabat paling tinggi. Ning sayange ridane Gusti Allah niku disamarke. Mboten ketang wis mboten dipun tinggalake. Mbok pamane kok ditinggalno kroyokan tenan niku. Kroyokan tenan pamane ditinggalno. Lha umpamane kok ganjaran ditinggalno ngono wae do kroyokan apa meneh ridane Gusti Allah. Nggih.
Dan nek ridane Gusti Allah niki kita milih saking niku wau ngoten. Saking niku wau dadi ridho niku napa? Wis seluruh kalbi bumuril qadha. Wis sithik-sithik lah. Nah iki saking kersane Gusti Allah alhamdulillah. Apa lara sithik alhamdulillah muga-muga dipun waras Gusti Allah ngoten. Dune ngoten. Niki ridho. Ridho niku dipun rahasiake dening Gusti Allah. Ridane Gusti Allah niku mboten terus teges wong iku kudu wiridan sedina sewengi 2000 mboten. Mboten jenengan wiridan tengah wengi apa meneh tekan laut bareng niku maneh. Bape si A kok ngono lho dhewe. Si A iku beda lawan jenengan. Ana kangane wong iku pancen enak wong jenenge wong ladune kok jenenge enak. Dadi ora tau sekolah ning ngalim ya ana ngene kuwi. Nah saiki ya ana iki Gus Koyum niku kan ora tau mondok ora tau sekolah. Mulai SD. Kelas 5 menapa. Yo ngalim, yo bahasane yo intrek-intrek pirang-pirang ngoten yo iso. Ora duni. Adune ndek mben niku senengane mancing. Doro, lagi tiru ah. Lagi senengan tiru. Ya ora iso. Ngoten niku nggih mboten saged wong jatahe dhewe-dhewe. Jatahe piyambak-piyambak. Kono jenenge ono lha piye jeneng. Yo apa meneh jenengan urut-urut. Gus Koyum niku putrane Mansur. Iya, I Mansur putrane I Khalil. I Khalil kan gure ngoten kan. Terus ibune niku dulure Mbah Sahal. Nggih, Mbah Sahal niku turun kajen. Lho, jenengan ngoten niku ndak kudu ngerti ya. Aja baru cerita ngono terus gawe gerakan, wah gerakan mancing ngene iki. Wah gerakan mancing ngene iki. Ben koyo Gus Koyum yo ora iso. Lha Gus Koyum iku ngoten. Gus Pak, padha ae. Ya beda ngoten lho. Nek saya padha wae ibuke iku sangka kiai kajen, kiai ngudus Mbah Asnawi sepuh niku bapake kok Tuban, kiai Tuban. Anu Salim iku sangka kiai barong niku ya Tuban terkenal. Ngoten lho. Lah kula jenengan niki. Napa? Ya pokoke kula jenengan sami sementing parek meneh Gusti Allah ngoten mawon lho. Aja kepengin. Ada yang udah kepengen, wah akhirnya sing kebiasaan istiqomah sing asalnya bisa istiqomah jadi melengkar meneh, bubar meneh. Padahal kudune istiqomah. Siji jeneng yang ketikane Allah kan ngoten nah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah. Dene wong akeh kalau kang ngucap Allah, Rabbuna pengiran kula Allah. Ning sumastaqamu, oleh ngucap Allah, zikir Allah niki istiqomah. Ngomongna nak zikire kanthi mana? Dan manjal plek mana adep plek. Wah, ngoten meneh. Ini ya istiqomah, jajal pisan tok. Aja istiqomah. Ngoten lho. Nah, ngono tanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu
wala tahzanu, malaikat rahmat dan nurun kabeh, remes aja susah aja gelisah. Wala tahzanu wabsyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wis disiapno bebungah rupane swarga sing dadi janjine. Lho niku Allah ning sumastaqamu. Zikir Allah ning ana embel-embel sumastaqamu. Sumastaqamu iku maknane apa? Nuli apa? Istiqomah. Istiqomah maknane sing penting ini istiqomah niku. Istiqomah. Ini istiqomah niki yo anjen abot. Niku sing setunggal ana sing setunggal sing malih sing ayat sanesen niku innal ladzina qalu rabbuna sumastaqamu fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun yo ana iki. Kalih niku sing nudono zikir Allah ning istiqomah niki kalih. Dan ning ngoten niku mun kan tegese ngoten niku mun ngendikane Allah mun saking ngersane Gusti Allah. Napa jenengan niku sih ragune Quran lho niku lho. Lho Quran niku ragu ya dipertanyakan imane jenengan. Quran kudu percaya. Mesti bener ya. Dan aku itu anut manusia. Itu nek manusia beda-beda. Manusia itu siapapun manusia pasti manusia. Tetap manusia. Ya ana akali, ana nafsune. Nggih. Oh nah niku nggih. Langsung yang beri kemal ya rodi itu ridho. Jenengin mungkin saged ndika kitab tingene apa? Kitab Haqaiq Ani Tasawuf nggih. Jadi kitab Haqaiq Tasawuf niku anggitane Syekh Abdul Qadir. Ini pengenane mun terake Isa mboten Abdul Qadir Al-Jilani tapi Syekh Abdul Qadir Isa. Ini keturunan Rasulullah ning mboten Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Isa. Kon ora ana pengen hak disembah kejaba Allah sing wujud kejaba Allah zat sing wahid. Wahid niku termasuk ismun min asmail husna. Nah wahid itu mana apa? Wahid niku tunggal tunggal dalam dzate, tunggal dalam sifate, tunggal dalam af'ale. Jadi wahidun fi dzatihi wa wahidun fi sifatihi wa wahidun fi af'alihi. Iku wahid. Gusti Allah zat sing tunggal dalam napa dzate. Pengertiannya pripun? Pengertiannya Gusti Allah tunggal dzate, siji dzate tunggal dzate niku Gusti Allah dzate mboten dipun jus-jus. Dipun bagi-bagi. Yang menungso ini kan dibagi-bagi. Ana sikile, ana tangane, ana sirahe, ana manggone kono-kono, nak turu nang omah, nang ibadah nang masjid. Oh, iki dibagi-bagi. Niki wahidun fi dzatihi. Dadi Gusti Allah lho pripun mboten saged dipun tingali.
Gusti Allah niku teng donya mboten saged dipun tingali. Wonten niki wonten malih niki tarekah sing iso ningali Gusti Allah jadi walaya. Kemana ini? Yang ngono iku yo akeh pengikuti sapa doae kok piye jalare. Wis. Ya ora iso Gusti Allah niku menjing ditingali teng kene swarga. Tiang sing mlebu swarga niku benjing saged ningali swarga, ningali Gusti Allah. Sing penduduk swarga nalikane ningali Gusti Allah niku padha karo hari raya. Ning beda-beda ana wong sing setahun pisan ningali Gusti Allah. Iya, delalah mlebu swarga ngono wae. Ora patek ngibadah ning delalah mlebu swarga. Ana sing setahun pindho. Oh. Ana sing sasi pisan. Ana sing seminggu pisan, ana sing setiap hari pisan. Yo. Lah nek wis mirsani Gusti Allah nang swarga iku gak ana kenikmatan sing melebihi kenikmatan ningali Gusti Allah. Kenikmatan sing mewah-mewah, kenikmatan surgawi sing mewah-mewah niku entek kabeh, ilang kabeh. Oh, ngoten. Benjing nang swarga, nang donya ora iso. Sing saged mung Nabi Muhammad teng ngene Sidratul Muntaha. Ngono wae malaikat Jibril gak kuat munggah. Dene malaikat Jibril mengantarke ning kene langit sap itu nalika munggah di Sidratul Muntaha niki malaikat Jibril wis rawani wis. Gak kuat. Sing kuat mung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi semono akiye sing kita imani selawe niki mung Nabi Muhammad sing sampai ke Sidratul Muntaha. Lho, kurang piyene. Kula jenengan sami umate wong sing paling mulya. Lho kok ijeh kurang percaya iki. Gajel. Semua sedaya nabi niku mi'raj. Nek mi'raj para nabi niku dalam roh. Mulai nalikane langit pertama ketemu Nabi Adam, yang kedua kalau bisa tak terusé sampai langit ke niku roh. Ning Nabi Muhammad mi'raj niku jasmani maupun rohani. Jasade ya mi'raj, ruhe ya mi'raj. Lho niki keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngono iki ora percaya. Ora kepengen mendekatkan diri dari Rasulullah niki. Ya Allah. Nggih. Kudune kula jenengan sami siji kudu syukur maring Allah. Syukure kudu selalu berusaha piye carane mendekatkan diri datang Allah, datang Rasulullah. Jadi nak para nabi nggih mi'raj saya mawon. Ning mi'raj para nabi niki dalam berupa roh. Nggih. Roh niku roh. Nggih. Jiwa roh atau rohe. Ya nang bahasan roh nggih. Wonten kitab berang-berang niki. Kitab Ar-Ruh niku wonten kok. Kitab Ar-Ruh niku wonten. Ini nak kula nekuni niku terus wis dadi dukun tenan. Kitab Ar-Ruh niku anggitane Imam Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Ini kitab Ar-Ruh. Wonten kitab Ar-Ruh. Mboten terus ora ana mboten wonten kitab Ar-Ruh niku.
Nih, ulama-ulama rumiyin-rumiyin pun gadah sedaya. Nah niku bedane antarane roh karo nafsu nggih wonten. Ya nak kepengin sithik-sithik nggih maling boten tazkiyatun nafsi nggih, tazkiyatun nufus niku. Pun niki ora manggon. Nah, wahid fi sifatihi yani. Nak wahid fi dzati Gusti Allah siji dalam dzate niki mboten saged dzate mboten saged di jus-jus mboten saged dibagi-bagi. Lan wahid fi sifatihi niki mboten wonten sing nyerupani tur mboten nyerupani perkara liya. Sifate Gusti Allah niki mboten nyerupani ning gone liya. Tur perkara liya mau ya ora ana sing nyerupani. Sifatnya Gusti Allah wajib, contohnya mau sifatnya Gusti Allah wajib itu 20 wujud. Wujudnya Gusti Allah gak ana apa? Nyerupani ning gone liya gak ana. Apa liya nyerupani wujudnya Gusti Allah mboten wonten. Kidam niku. Mboten nyerupani perkara sanes. Bakok lan sak teruse nggih 20 niku nggih. Niku ijen sedaya niku sifati. Ya beda nak manusa kan beda. Ana sifate manusa apik apike kaya iko lho nggih. Apike kaya iko. Wah wonge mbuari ana perbandingan berhenti karo iki. Nah niku berarti ana perbandingan nggih. Lah nak wahidun fi af'alihi niki maknane Gusti Allah tunggal ora ana sing nyekutoni. Mane wahdahu la syarikalah. Niki wahdahu la syarikalah niki fi af'alihi. Gusti Allah nyiptakno langit, nyiptakno bumi, nyiptakno sak isi langit bumi niki ijen. Lah ana pengiran loro kok ora ana langit bumi lah ngoyo-oyoan. Moh aku ora seneng langit. Aku seneng bumi, kok aku seneng bumi, langit ya akhirnya ra dadi. Mane tunggale Gusti Allah nyiptakno Gusti Allah la syarikalah. Ya asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika. La syarikalah niki jenengan ngendikan la syarikalah berarti jenengan wis yakin ikrar yakin bilih Gusti Allah wahid fi af'alihi. Tunggal dalam perbuatane. Nggih. Ngoten mane nak bar salat niku dikiring niku nggih penting niku. Oh, pengakuan asyhadu la ilaha illallah la ilaha illallah la syarikalah. Ya, alhamdulillah itu wa ala kulli syai'in qadir. Ini nggih. Nah, nek jenengan kepengin malih mendalami masalah Asmaul Husna, atah sanget nggih ana kitab jenenge Asmaul Husna wa Khawasiyah ya ana saking apa iku ya. Ibnu Qayyim nggih wonten. Imam Ghazali nggih wonten. Kami mawon wonten. Nggih kathah nggih. Nah, mulane wonten sakniki enten kula jenengan sami niki goleh kula kan mun matur jenengan. Rumen-rumen ning matur jenengan. Asmaullah niki 99. Ning setiap manusa niku wonten sing cocok setunggal.
niku mun bolak-balik ngaturke jenengan. Lah nek setunggal niki cocok niki jenengan wis nyuwun napa wae mesti dijabahi dening Gusti Allah. Diwaos kabeh ya nyangkruk, mulane sing apik diwaca kabeh. Ning kan suwi. Nggih. Sing sae mane sing kabeh mulane kan ndonga bar salat Asmaul Husna diwaca kabeh. Walah iki suwe menan ndongane yo. Nyanggrok kabeh. Nih. Mulane niku wonten sakniki Asma Roh ya, Asma Roh. Jadi jenengan punya nama roh jenengan iku mau. Saya udah rame, walah saya ngene gak, ya namanya makni. Ning ulama-ulama rumiyin niki Jemendel, Syekhina Murabbirina, Maimun nang ngendika nggih mung sekedar ngono wae. Beliau-beliau niku tahu. Ning ora dikandakno sebab iku gak makome wong awam. Nah, ngene ketika dilontarke nek wong awam, geger awam. Lah nek kula ngene ngoten. Wis kuno nang ngene wah ya ngono kayan. Iku wis kuno ngono iku zaman wis cuma tidak diajarkan. Jadi kitab-kitab sing bahas roh ya pirang-pirang. Adono siji ana niku ya ana iki lho kitabe aku. Kok ngono. Ya ngono. Ya des ampun heranan jenengan. Pokoke dadi wong aja heranan aja kepincutan. Kok kepincut. Jenengan di umit-umit itu mau penjot wong gak aduh ya repot nih. Itu kepencutan wae. Oh nih wahid. Jadi wahidun fi af'ali niku wahidun ngawarin niku la syarikalah. Tegese ora ana sing ngancani, ora ana sing baturi, ora ana sing ngewangi nyiptakno napa mawon niki gak ana sing baturi, gak ana sing ngewangi. Begitu kun ya langsung ono. Nah jangan gawe gede ra masalah, nah gawe cilik niku. Gawe semut nih jenenge semut nih. Semut itu mesti ono sarape, ono otote, ono susah sepiro. Ngono apane kabeh niku semut. Tengu meneh. Jajal jenengan kali niku. Terus sedaya ciptaane Gusti Allah niku. Mulane niku ndadekno tambah imane kula jenengan sami. Al-awwalu zat kang pertama, al-qadimu zat kang dingin. Pertama awal niku maknane tidak mboten kawitan. Dadi ora mulai dina iki, dimulai iki ya ngoten. Iki nek awal. Nak qadim niku mboten wonten sing wujud disiki. Sedurunge ana iki wis ana iki ya ini qadim. Awal karo qadim. Al-hayyu turdat kang gesang, al-qayyum turdat kang jumenenge binafsihi. Mane kiamu binafsihi, jumenenge binafsihi. Mboten kana tiyang sanes. Nah, wae nak kula jenengan sami kan tetep yang sanes. Kok aku mandiri kok sapa kandha. Panjenengan dar sego niku nggih ana sing ngadang kok. Ana sing mesusi.
ana sing nyelepno, ana sing ngedos, ana sing ngrumati tanduran, ana sing panen, ana sing mati, ana sing lho berang-berang nggih. Mulane dongane niku Allahumma barik lana fima rozaq tanah. Wong dhewean kok lana ya ora apa-apa karena mau sego iki sak upo iki kringete wong pirang-pirang. Upo siji niku kringete wong pirang-pirang. Ana kringete wong macul, ana kringete wong luku, ana kringete wong garu, ana wong kringete wong nyebar, ana kringete wong Daud. Pirang-pirang. Lho nggih, lha nyatane nggih napa mboten ngoten nggih. Lho mulane Allah Gusti. Mulane Rasulullah ning muruke niku dungane mangan apa? Allahumma barik lana bima rozaq lana maqina dzaban annar. Jenengan donga ora nak pemangan, nak eling. Bismillah nak eling nggih. Nggih. Eling-eling ngoten niku. Oh, barang kan ringan nggih, ringan. Nganggo klambi bismillah, nganggo bismillah. Al-baqi tur kang tetep langgeng maksudnya. Ada tur langgeng. Nak baki langgeng niku mboten gingsir sangka setelah alam niki rusak isih tetep isih ana. Daim niki mboten robah. Cara mboten robah dimakan waktu. Mulane kadang wonten bisa bahasa mboten lekang dimakan waktu. Al-Khaliq terdat kang nyiptake, Ar-Razzaq terdat kang paling rezeki. Ya Razzaq. Nah, Razzaq niku paling rezeki. Sing kepengen rezekine akeh ya ngerti. Angger bengi ping 1000 ngono ya Fatahu ya Razzaq. Ya Fatahu ya Razzaq. Ya Fatahu ya Razzaq. Al-alimu tur alim, al-alimu al-qadiru tur kang kuwasa, al-fa'alu lima yurid, al-fa'alu tur kang gawe lima perkara yurid kang ngersakake sapa Allah. Masya Allah kan walam yasha lam yakun. Masya Allah kan lam yasha lam yakun. Ma utahe perkara kang ngersakake sapa Allah ing ma kana mongko iku ana apa ma. Walam rasa lan ora utahe perkara lam yasha kang ora ngersakake sapa Allah ing ma lam yakun mongko ora ana ora wujud. Dina sing dikersakno Gusti Allah ya tetep kersa tetep ana, nak ora dikersakno Gusti Allah tetep boten wonten. Iki ma yasha masya Allah kan walam yasha lam yakun. Masya Allah kana walam yasha lam yakun. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Wala haula lan ora kekuatan orang daya iku mujud. Ya daya niku artine ora ana kepandian untuk mereka untuk merekayasa. Wala quwwata lan ora kekuatan iku mujud illa billahi kejaba kelawan Allah. Kelawan pitulungane Allah al-aliyyi kang luhur, al-azimi kang agung. Mausufun bikama bikulil kamal. Mausufun tur disifati bikulil kamal kelawan saben-saben kesempurnaan. Munazzahun tur dibersihno angkuli naksin saking saben-saben kekurangan. Jadi dibersihno saking kekurangan itu maknane
Gusti Allah niku Al-Alim Al-Hayah, mboten ama, mboten apa ama buta, mboten budek, mboten apa, mboten bisu lan sanggonane. Laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir. Laisa iku ora ana kamitsli iku sepadane Allah syai'un apa suci-suci. Ka ana sing madani wa huwas samiul basir. Wa wal qadimu wa masiwa hadisun. Wa huwa utawi Allah sami'u zat kang midhangete ning ngono apa ning suarane wong, ning date wong, ning atine wong. Ning Gusti Allah niku Al-Basiru to zat kang ningali. Ning wae ningali tanpa mripat. Gusti Allah ningali niki bila ainin lan tanpa mripat. Wa wal qadim, bahwa te Gusti Allah qadim iku zat kang dingin. Wa ma te sekara diwau selane Allah hadisun iku anyar. Bahwa utawi ma si Allah bahwa te Gusti Allah. Bahwa te Gusti Allah al-khaliqu iku zat kang nyiptakake al-khaliq. Bahwa sibahu wa ma te perkara siwa kang seliyane Allah makhlukun niku makhluk. Ama siwa hadisun wa wal khaliqu ama siwa makhlukun. Wa kalamu qadimun. Wa kalamu ta kalame Gusti Allah rupane Al-Qur'an qadimun niku dingin. Ya, qadimun niku dingin. Berarti ora hadis. Asa iri sifati kaya pira-pira sekarine pira-pira sifate Allah Subhanahu wa taala. Di annahu Rasulullah Subhanahu wa taala mubayyinun niku nulayani li jami'il mukhalafati maring li jami'il makhluqati maring sakabehane pira-pira makhluke Gusti Allah fidat dalam zat sifat lan pira-pira sifat wal af'ailan af'al. Dadi Gusti Allah niku mboten sami kalian makhluk Gusti Allah dalam zat maupun dalam sifat maupun dalam af'al perbuatane. Ngendikane kalamullah niku qadim. Mane Al-Qur'an niku qadim. Al-Qur'an niku qadim. Subhanahu wa ta'ala ma suci Allah ta'ala ma nur Allah. Amma sang perkaya kulo kang ucap sapa zalimuna sapa pira-pira zalim. Uluwan kabira subhanahu wa ta'ala ma yaquluna zalimuna uluwan kabira tur apa uluwan halim mau luhur sapa Allah kabira tur mau agung sapa Allah. Oh niku nggih wa mana asyhadu anna muhammadan wa alam biswa bil majwal ma ini nak wong kafir niku tetep wong Yahudi, wong Nasrani, wong musyrik niku nggih pancen ngarani. Nah, mana ana Gusti Allah wedok, Gusti Allah anak, Gusti Allah duwe bojo niki. Ini sedaya niki dipun suciake bersih saking sifat-sifat manusiawi. Nek manusa nek Gusti Allah Gusti Allah duwe bojo ndak padha karo menungso kok. Mangentekno wong sak donya le. Ya sing wedok ya seneng padha wae sapa ora seneng. Ngene, dadi sedaya mulane pujian iki lho pujian wong kuno iki lho sing apik kok. Pujian wong kuno niku lho. Sing ana rali iki. Rodane roda menungso barang ning ngono iki. Gusti Allah tanpa garwa, tanpa Nah niku ilang kabeh endi niku digoleki nah di mutrif bisane apal niku. Iku nasihat ku apik lho niku. Nggih, nasihat apik niku.
Gusti Allah iku siji. Eh? Tanpa tanpa garwa, tanpa putra, tanpa bapa nggih. Nah, wonten niku niki Allah niki kangge keimanane keyakinan kula jenengan sami niki di anu dimatke diangen-angen. Diangen-angen dengan anis cilik kok ana ujian meden-meden barang sithik-sithik ngono. Malaikat jurupati lirak-lirik maring sira. Ngrike malaikat arep jabut nyawa ira. Nah, iku nasihat iku. Bener yen anu. Ngeling-eling wong iku mesti mati. Wah, cara syair ngono sah isamir walam tazal dzakal maut tiba disyanuhu padulal mubinu. Kudu eling mati nek wong kok lali mati wah dalal mubinun niku. Sesat sing jelas sesat niki. Oh, dan niku sah isamir walam tazal dzakiral maut tifanis ya nuhudulalum mubinu. Niki anu syair ngono. Ngene ini mugi-mugi tambah keimanan kula jenengan sami marang Allah SWT menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga kula jenengan sami termasuk golonganipun tiyang ingkang dipun paringi kegiatan dening Allah, perlindungan dening Allah min alisalam wa sa'adah zahiratan batinah fid dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. ويصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم بيولى الآمر الناهي فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نعم والحبيب الذي ترجى شفاعته بنيان من الأول مقتحم ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أرحم الراحمين أرحم الراحمين أرحم الراحمين ورجال المسلمين. الفاتحة. Kira punya mampun ingkang kathah lahir sahabat kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi Muhammad